lawangan. Monggo. Lek tiket bisa. Dia jual malam main tampil. Ayo cari tampil. Tamu. Aduh waya ini usah tamu ya. Waya ini ku jadi aduh sore tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dulu nang Indomie aman. Ya sokalan. Ya sokalan. Benar kok. Biasa dong. Jamal. Jamal. Apa mantra? Biasa tuh datang senenan. Jadi semaput ya. Ajar sampai. Alah, Pak Menteri Tugas Surabaya pengairan. Nggih, pengairan. Kula jaga griya kebun kali halaman kali tiyang istri. Jaga kebun kali halaman griya kali tiyang istri. Andel kali lowol iki. Tak omong ya. Hah? Andel kali lowol iki. Sing tak kene. Sampeyan juga alasan iki bakaran petisan. Hah? Hah? Melencer kaping pindho otak yang istri. Itu akan kau naikkan. Kari meleh. Apa kali melek? Kele kono sejeng kuwi kangge sikon. meja. Ya nggih. Hah? Aku jadi Mau cari sepatu yo. SDLRC. Harus diono wong macem renyah. Tambah tuwet tambah molol. Yo golek kang raja tuwet. Keket. Menjono menungso kaya sapian. Yong. Yong. Ah, nggih wonten. Ah. Sampean iki mau ditugasi bojone paman. Ya nggih. Ning Banyuwangi ditinggal pagawe. Ah. Gak ono ning Banyuwangi, Mas. Ya dung teng Banyuwangi kota mboten enten. Ajeng teng Pancoran mriki enten. Ya nggih. Jajal aku pengen. Lah bojone paman ditinggal. Jelengan. Kuning Golkar merah PDI. antara semuanya oleh PDI. dan ceng bojone Pak Mancur. Ah, Masya Allah. Makane sampean iki kok tambah lemu, Mas. Tambah lemu barne. Kok tambah sakit. Kelaku tambah dlokoh. Sampean iki sempurna iku. Balik aku meninggali. Ente sorong cangkem biae. Pokoknya tanggane nonton mbiyen. Apa? Kali kotak Taman Suruh, Bos. Apa? Udah Beli es. Lah masa piro? Enggak mana kok beda. Aja ngenyak pacane ndang. Suwek ditulet-tulet e. Pun nang tablane wayang. Tulet mau saku tuhune. Masya kurung turun kaya lanang. Paning griyaya.
Apa? Saiki ngene. Ah. Sampun pamane. Ya udah. Salah siji kudune Pak Mantri. Yes, punten ken mawon. Kula teng mriki medamel nggih ngamanaken kidane Pak Mantri kali bojone Pak Mantri. Bener. Aja sampeyan ngesir. Aja sampeyan terlibat teng kula kali kebon. Saiki ngene. Ah. Saumpamane salah siji kudune Pak Mantri tasih barang. Ya nggih. Ya nggih jelas kudu ngoten. Aja ngoten kula nggih monggo mawon. Tapi apa terlibat kali kula mboten purun. Saiki aja selakes wae Mas. Ah. Aku ki budarene ketemu Pak Mantri ana ing stasiun. Malah ka iso nggawa barang. Sampeyan iki wong Ayo rebuntukan biasa dulu. Wah, ya bener saja geledang. Masya Allah. Cekelan kanggo bukti yang Pak Mantri. Ah. Aja ngusul Pak Mantri gawa barang kabotan. Kebon nami cokot langsung langsung blay. Pancak dewek. Dorong teko kebon nami cokot aja ditinggal udah kan. Mon langsung pujar. Musa-musa nggak pancak dewek kan? setiap hari. Setiap hari. Selamat datang Pak. Nggih. Selamat. Alhamdulillah. Sedoyo beres licin. Tapi kula ketewasan wae. Kula niki wau njogo kali kebon teng mriki enten tamu rung ya namanya saking alasan nuju teng Karang Pedesan. Setunggal nglencer nomor kalipun odal jang estri. Nggih, kula mboten izini. Kula teng mriki medamel napa kemawon kula keamanan kebon kali Jawa. Ketenan bina-bina. Nggih, rung doyong teng mriki ngeser abine sampean. Sampai kepanggil teng sampean teng stasiun kula digengken mriku. Ora ketemu yo, Bos. Sing ketemu. Ora. Kurang ajar kok. Lah kok yo meneng biain. Ya. Tanya lagi. Wong kula milu-milu aja gelem mau. Wes. Terus piye? Tapi ki selamat. Griya kula pasrahaken kalian doyo. Saderenge kula dugi penging medal saking mriki. Ternyata nggih pas. Kula dugi kali sampean nggolek tasih enten mlebet mriki. Ya nggih. Niki mawon. Alah, yo jelas ono. Ya iya, jujur ya memang kudu jujur. Arane iki Pak Mantri iki pun teko kepengin kenalan diri kok. Oh, berarti Pak Mantri wis teko. Ya iya. Ya nggih. Langsung. Nggih, kersane mboten wonten salah. Monggo, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rundo ya? Bener aku panjenengan londo ya saka alasan. Ya Rundo ya. Tapi kok ya apa Rundo yang kok pas kok bojo Rundo ya? Ini tak omongi ya Pak Mantri. Ya. Bojone sampean iki tak gawa wis tak ajati tak niati. Rundo ya? Ngono ya? Ngono iki kene. Rusak Pak. Gerajene wong mukule Pak nek kejar Rundo ya. Ngerti Pak Mantri? Panjenengan watake wong alasane panjene ngene. Cangkong pakarane tanggo pakarane bojone dina iki sak wis tak gawa. Wis iki kene Rundo ya. Nggih. Dino iki kok ada sayem, Bro. Oh, sayembara kepiye Pak Mantri? Riko tak buket tak boleh Pak Kujara. Lah bisa mbok buket tangkong kaya ngono. Riko bisa selamat bondo karo setiap hari. Bener dina iki tak lakonane Pak Mantri. Ya. Ya wis bareng kebon. Saiki Rundo dicekel dibuket telepon Pak Kujara. Ya salah udah pelajarane. Kepiye ngos? Pantanane enteng. Kepiye? Pak Mantri ngalakan saling borok. Bener. Ngalakaken lapan riko bisa bukan tentang Pak Mantri. Bisa kawin ambil Pak Mantri. Nah, makane dina iki tak lakonane ngos. Ya jelas aja Bener. ngomong. Jago pakarane tanggo pakarane Itu bojone Pak Mantri orang dina iki tahu wis tak bisa gawa. ngomong harus jadi pengantin aja. Oh ya? Kudu resik sulit. Adus. Aduh, jalan ingin janji kene ngulon. Sumber minyak usaha. Kudu jalan kebon kami Jawa. Ya iya, bener. Ah, wong pengantin. Ayo.
markas karo Riko ya. Bener. Yang utama Riko sapa lho ya? Yang pancene awakmu dhewe sing mungkat ya Pak Mantri. Salah kudu salah dhewe ya. Bener, Wong. Salah kudu salah. Nanging ngene ya Pak Mantri. Aku pengen ngomong karo blok kene. Ayo ngomong lho ya. Kelakuan kan saya gak kena ditiru, gak kena dibocor. Yo bakal keliru lho ya. Bener. Ayo. Bawa dhewe. Yo ayo boleh lho ya. Kayaknya Pak Mantri. Saat durunge aku. Ya, aku pengen jalan supaya lho. Iki Mas Andi. Ya tak lelani lho ya. Iya. Yang begini lho ya. Eksesi koyo iki lho. Ayo. Sakil lho ya. Aku pengen pamitan karo si Jambari. Yo. Jangan pengaruh Si Jambari. Aku tidak bisa pamitan. Tapi sebelum kamu pamitan kan sampai dia bisa sahabat dan juga aku si Jambari. Benar ya si Jambari. Ambil kemeja nek dikodong kau. Lho iki aku kan tonton baru Riko. Kita sama nih jelas kalian bantuan karo aku. Iko bisa kawan tontonan sinabel. Iki kene lho ya. Bisa yang beri kalau bisa kawan lho ya.